Nompak RE King, renteng teng. Mana yuk? Mancing, Di mana mancing? banyu, mosok yang 8, gula. Lah ya. Bikuang tak sabu di matahari. Lah ya. Nah, yo, gambleh wae. Mata ini cek malah skip, bocah ini. Yo. Banyu ini budak. Rasake oke Pak iki. Wis kene mancingnya. Yuk. Ya, memori berkasih, kekasih hilang, memorine ke format. Karo. Yuk mancing. Wayahe mancing. Yo. Iwak nyedok. Bim salah bim. Duh, bajingan. Mancing ini ngajari ku menjadi tahu. Menunggu ki yo kadang nek sing pasti nek sing ora. Nek iki wis pasti, iwake oke positif. Iwak yang cawak wis oke. Stasiun balapan, rasane koyo wong balapan. Kowe ninggal aku. Ini buket nyemprot. Oke. Ush, langsung. Gaji gua, baju. Duh, terlalu sih. Wah, gak paham awe. Duh. Embernya di. Bagaikan langit di sore hari berwarna kuning, sekuning untumu. Langit kok biru sore hari. Wah, aneh ya. Gak paham. Keren. Wah, ngomong-ngomongnya yuk penak. Suaranya. Wah, besok. Duh, wong urip iki kakean sambat. Karya ambekane yo sambat. Wis lah. Kadange nyemprot yo mengajarkanku bahwa sing ganggu ki kudu dibasmi, dipateni. Wes gak kuat aku. Contohnya pelakor. Karo tukang tikung bojone wong. Iya. Wes, mangkat nyemprot. Bersama astronot kita bisa. Sapiran duwe ngrumati pari. Suket iki yo dodowe rek sing butuhne opo piye iki. Do ngarit kadang-kadang raturan. Wah, apa terus gue matane. Wah. Nyapo iki ya, nyapo. Tamu iki melek nek wong mancing lho ning kene lho. Lah salahe sapa mancing nek kene? Iki gon iki obat apa merek iki? Iki obate Gramason. Wis nyemprot wong karo endorse. Apa salah hamba? Masalah hamba iki lho wong mancing kok ning kene matane ra melek tok semprot iki rumangsamu iki kepiye? Rasane tanduran aku. Tanduran. Iya tanduran. Lah aku yo ning kene. Sampai tanduran ora? Matamu iki. Rumangsamu ki opo yo wong mancing matamu kok melek ning kene. Nyapa kowe mancing nek kene iki bar disetrum ndek ngene. Ora ngono caramu yo salah. Lha piye? Aku lho ning kene sore mau wis mancing kowe. Aku ketisuk nek kene mak orang madang mak aduh emosi. Wah. Wis ora masuk caramu. Woi, Ang Yuang. Mangang cagak Yuang. Hoi.
Ayo. Guys, wes, ulasan nanti. Ya nyandi lho. Wes nang kene wae. Wes ojo lali subscribe, komen, like, share karo kanca-kancane kalian pokoknya wes. Selanjutnya part loro. Ini berkelanjutan nih, berkelanjutan. Wes ojo nyandi. Yo, tanpa kalian aku enak apa-apa nih.